Thank you.
Yeah.
それでも。イエーイ。Ih, grup apa toh? Gak seneng. Oke, jangan kesenian apa pun aja paham aku. Urip ono kutha gede. Thank you.
semangat to. Waya senggak yo senggak. Dadi rokok iki metune akeh iki ning salon iki suarane yo akeh ning wong iki. Kopine dimimik sik ben luwih semangat. Lah nek arek kon delok kon senggak yo kono abot deloke toprak to. Apa kuwi toprak? Toprak anu. Toprak ekek. Cina. Toprak Jepan. Tak rewangi pati geni
Mas. Wah, pengendangnya jan. Luar biasa. Ya terayo kendang kok Solo lho, ya. Solo. Lebih. Kendangnya kok Solo Mas Samu ya? Kendangnya tok. Lah iya kendangnya kok Solo. Lawange kondi. Lho, kaya ngono kowe iki. Seneng yo nang mburi ya. Kok seneng amuk bangsa mburi lho. Ya. Halo, anak ya dipikir tau Mas. Sekar pisai thank you.
sing jarine apa to, Pak? aku kok traveling teko ndi-ndi to? Waduh. Terus teko ndi-ndi ngene pikirane. Ah!
matur nuwun. Nggih, alhamdulillah. Ayo. Oke. Okay.